sing ditumbangi Mas Arya sarang nok jum sing duwe kesek dewek nok asli sing duwe Prancis eman sayang selawase Mama ayo Lupita minangkane minangka sing mirengakeun sarang Mama Pikri aja lok digaweng lamun lah aja lok lamun Mas Ronangan sarang Mas Bawane Keding sing anane Taiwan dewe sing duet Maritis sarang Bapak Panitia Ibu Panitia Keding lah aja lok lamun putining bagita dilayari mangsa burung Mas Eko mangsa mandeng Mas Arya minangka sing paling eman sareng Mas Ronangan Mas Wawane Keding sing arane Taiwan nok jum nok Azni sing duwe Prancis aja lok langamong eman wong sedulur Ora tega bes lawas ora tega saumure Mimi Ayu Lupita sareng Mama Pikri aja lok langamong Nok Dewi Kanaya Kaula dalem wan saben rewa ku ngrasana keder sing mau kuntilang nasenok artinya kaya anak sing dipikiri ing waktu kieu ya kapan no Dewi Kanaya terang-terangan kah dia pikiran apa senok kono Sangkrik kami semelang ditinggal kari semelang ditinggal memang ora salah sing diucapaken sampeyan iya yen bae saat saiki kaya dene ringgit Kanaya ana sing dadi bebaning pemikiran oh jarang ke orang kuno ananging yen bae diceritakaken wadali iya priwen no Katun Mas Arya nek Keding minangkane sing ditembangi Mas Arya nok jungum nok Azni sing paling kaya ya ora pantes wan punya masalah apa senokan karena sing dadi beban pemikiran isun iya iya iki duduk mikiri wong liyan hari konon iwal kejaba mikiri kadang kang tua wan kakangnya senok leres wan iya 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 masalah priwen pun kakang senok itu pun eling-eling mangkaneling Mas Arya nok jungum aja nok numpang senggol ibu sisur disuruh pulang karena ada tamu di rumahnya ibu sisur makasih Bu Sisur jangan balik iya
sawanganing sampeyan wadaling Priwen no. Iya. Kakang Rangga Pari Rangga Parit kakang senok. Iya. minangka dadi kadang kang tua iki sejen kelawan seprantining dena Meme Ayu Lupita serang meme Pikri Mas Ronald Mas Wawan Keding sing akeh ngurung diri seolah ilangning kesemangatan urip karena setelah pemilihan Kakang Rangga Parit iki ora kepilih mungkin kun kang dadi bebaning pemikiran ananging ya mung gue kula ya wadana Iya iya. Iya. Kelingan kenang emane kelingan kenang belane kelingan kenang semuanya aja nganti ngorbanaken raga badan Oh, rakane dewek iya bener no. coba delengening sampeyan Iya. tong boro pengen aktivitas kaya batur liyane Iya. mangan ya kudu disangor-sangoraken Oh, lebak iyen gini no. Bener kakang senok. ya Allah ya Gusti wadali endane arep sampai kapan Ya kun mayambu no. wong beci ketitik wong ala ketara Mas Arya nok junguk nok asli wong bener pasti keteng Ya sekalipun kaya dene kakang senok Rangga Parit embu pikiran blenak embu beli ya aja terlalu temenan nak konon awan turu-turu banjir sawan bengi ki lakat tangi-tangi ne kakang senok monggo ya kula kaya konon go bener no. tuli gelema isin makulaku isi Ya iya mangan jajan kebutuhan sedinane go dangos maningning kesultanan ya raine kula bener no. Krike wakani ron dermaga bokat wis tekang wakrone Ari kiki jiran ari kiki jiran dak kiki jiran mamae kongo ngaritanya Nok ringgit kanaya kula wa untung baik munggo wa makin ya yayune senokku paling eman setiap kekurangan belanja mangane senok selalu dipenuhi nih yayune senok dijumponi Dijumponi. segala kebutuhane go tapi wadali ya memang jare sampeyan mah iya iya ya yuku paling eman paling sayang ning adi-adiane pasti no sebab jareka anak pribasane wadali capriwen kono no pegot guluneng gajah gajah
beli bakal pegot wong meduluran. Cocok kudu nok bener. Tega ning warasi, Ora tega. ora tega ning larane. Ya iya. Tega ning larane, Ora tega. mual bakal tega ning patene Wadaling. Wong meduluran mengkono no. Bener. Oh. Cuman ya sing dipengen ning ringgit kana ya Wadaling. Priwen maning kono no. Senajan memang ning batineng Kakang Ranggaparit iki putus asa ta Iya. lantaran penyalonan ora dadi aja nganti berlarut-larut Ko. Wadaling. Pada waga pikirane mrono no. Ya Allah Gusti. Angel Kakang Ranggaparit Kakang Senok bakal diwarai ku lias-lius bae lawan bae kana dibakat diwarai wa Kakang Enok Anu nema ora kurang-kurang sampean sering kana ora Wak kurang-kurang ngak wa ku warai setiap dina ku ngomongi bae. iya Tapi ya mungkin pemikiran sing lagi ora tenang. selagi kalut zaman sekian mah iya Jadi diomong anak sing kaya ngapaga manjing kuping tengen, Metu. metu kuping kiwe. iya kaya narji pada Endana karo cara pamaning kene bang lelipur Kakang Ranggaparit ki. Ya kula mah terus terang ning sampeyan ki. iya iya Sedulur ya barang seuman dilengaken ku ngangkep-ngangkep bae. limpang gulingan ya no Ngamun-ngamun bae ning lawang guri. iya Ya melu pikiran kula mah. ya wong kalau dulur karo Kakang Adi ya pasti aja maning Senok waga pada melu pikiran setiap dinane gadune mah pikiran bae dengan Kakang Senok kok Ya Allah, iya ya. Pak. iya Ya mudah-mudahan ya Pak ya. Najan ning waktu saat kieun ora bisa dielingaken, iya iya ora bisa dilelipur. Mungkin kapan waktu lan saate Kakang Ranggaparit iki bisa nemoni titik terang supaya aja buntu ning Min, kira-kira pemikiran. ketemu ya nok ya Nggih, Pak. Ki mamang kenen kini nok Priwen, aja Pak. terus-terusan Senok pikir Kakang Senok selagi pikiran sing lagi blenak ki mengko Senoknya ketempuan ragane Senoknya ki kone melu gering kone oh Ari konon maksudnya sampean priwen yang dulu mah dulure kula kan Pak. iya iya waku weruh Ranggaparit Kakang Senok mung baramun terus-terusan nok saban dina saban bengi mikiraken Kakang Senok kone ketimbule stres Senok ki Iya ya Pak. semono awak gering mengkono miskin ki kene Kinki. iya kono Iya, gara-gara mikiri be Kakang kene, Kakang Pak. Senok. Si ngamun-ngamune mau wis karuan beli gelem mangan, beli gelem nginum. Iki Senok sing warase. Melu kegawa beli ngelimangan Wadaling. waga pada bakal bengi pikiran bae nok Pantesan sampean ku melu gering bae maningan. melu kering bae aku karo kulit karo daging Awak kari kulit karo balung ketelu daging bae, Pak. yang gerlembung iya Wadaling, Nun. anu neba bener jare sampeyan. Iya. Sing arane manusa kabegan duweni masalah. Tapi ya ning lebak ini ya waya. Jare kasapa maning kang bakal ngelelipur. Ko. Yen duduk badane dewek. iya nok bener Kebuktian ku kakang kula masih beli bisa ngelelipur ku ya tekang terpuruk ya waya. iya Kin mah daripada mikiri Kakang Ranggaparit sing modele mengkonon ya Pak. nah angguran mengkono nok Kula mah garep ngajak sampeyan gawa hitung-hitung bebunga pikiran. arep ngajak bentis nok ke Krungu-krungu mah ning Bulakamba Pulau Lampes kuwaning kono kulagiana rame-rame. iya iki nok delengen rampe pisan ku ora Oh, seturut yang dalan anak klebet iya wah. klebet Ku singku mengkonon ku apa? bendera Oh, bendera. Klebet, kayak bengken. Iya. Iya. Iya, klebet bendera. Iya. Tuli rame temen eling-eling ganing kene ku wong Kompak. ragem carem ya waya. Kompak. Delengan biang kok sini di sawange gak pantes-pantes. Ya iya. Ibu-ibune ya pada kudungan. Kudungan Wak. kabeh. Iya. Kin mah daripada mikiri Kakang Ranggaparit, ayo mono wa hitung-hitung sembari luruh hiburan. supaya aja pikiran sing beli-beli ya nok ya Iya karena ning kono kuwa rame-rame ku lagi ana tanggapane. ya iya jarek ku ana tanggapane kuno Tanggapane weruh beli sampean apa kuno wa? kayaknya mau weruh aku
Apa aja kan tanggapan? Ora salah Mas Sandiwara tanggapane nok. Gedean orangnya Gedean Pak. nih kene nok. Aduh. Bro lampes ki gedean di tanggapane. Acara sedekah laut tanggapannya sandiwara. Sandiwara. Apa maning sing ditanggape ka sandiwara apa kan Pak? Ora salah Sandiwara Wira Mandala nok. Waduh biang sandiwara. Biang Sandiwara. Ya wis kabaran wa ayo mono wa. Ayo nok, ayo. Luruh hiburan bari tuku jajanan. Iya. Sembari ngormati Bapak Panitia sareng Ibu Panitia sing Kabeh. wis direpotaken ning dinten puniki ngormati maning Bapak Kuwu, Ibu Kuwu uga seperangkat desane. Iya. Kabeh para nelayan sing lagi nganakaken acara sedekah laut. Bener nok, bener. Kin ana titipan, Mbak. Sing sapa jenok? Odingin diwaca. Cak delengen dingin tulisan. Kin sing Mimie Ayu Lupita Mamai Pikri. Mimie Ayu Lupita Mamai Pikri njaluk lagune Lintang Wulan. Bulan jenok lagune ya. Sapa salamaning kanggo sing anak ning sejeroning Wira Mandala official. Sapa jenok? Terutama nih kanggo Mama Hajah Neni Dwi Puji Haruka. Iya, bener. Kanggo kabeh masyarakat. Iya nok. Tapi ya waya Mas Putra, Mas Putra Rangga Parit. Ana tamu. Assalamualaikum. ada tamu wa. Dibuka lawangnya wa. Coba ditemoni tamune wa. Gusti. Nyata beli ning omahe anyep sepi langka papancang si Rama sebatur ning Jabapati Grutuk pada nepaki bathuk jang delengen Kayak lah kepikiran nek nyata-nyata ini makini. Ya Allah. No kayu Kula paman. duduk kayak kakaknya no kayu. Mas Putra Rangga Parit ya anak ini. Wonten Anak paman. Gusti, anak. Nggih, wonten. Anak Anak ning jero anak. lagi apa Mas Putraku? Waya mene mama masih turukin Gusti. la ilaha illallah Muhammad Rasulullah pangeran kung Goreng ora nok. ponakan ira kaya kunon temen ya Jagat panas beduk gubuk masih turu. Bener-bener bocahku. Apunten paman ning sedurunge bilih kula niki kirang sopan ari konon wonten kepriyogian lawan Kakang Rangga Parit paman. Lo ya barang tentu no kayu. Kita tekamene perlu kelawan Mas Putra Rangga Parit ini. Lawan bisa maya tulung tengekaken anu penting. Lamun ki wonten kepriyogian mungkin kulane badhe nggugah Kakang Rangga Parit paman. Nok. Bakang gugah kakang senok kok. Aja dul-dul maning aja. Ari kono. Mangsa tangan-tangan nok. Priwen wacana? Biret wae wis. Wah lamun digeret beli tangi Ah, enak-enak mati Siram siram wae. bae kene ya wa. Iya. Tuman wong kene. ana buka nok. Artak tangan kakang bulannya permisi ya paman. ya Duh kakang cari gajare sampean. untung si Raki gage ngejak mrene lamun beli gage ngejak mrene ya berlarut-larut beli Ya singaran bocah. Bener-bener langkah pikiran nek kulo Kang. Kakang Ya bukti ini WM masih turu. tangi kang Coba. anak tamu haripan apa doh ku angker duh sing semaurku sejen kang Cak kereten. Napa sih dijaluk baik? Mana gaduh? Lagi enak-enak kayak ngipi, bocah ganggu bae wong dawuh. awas aja parek-parek kana ya Lamun itu sampean mampu dongol bublis tekane. ayo bahkan kakang nangekaken kakang ira gopraken sing kaduan Ya lah bocah iku. kang anak tamu kakang Tarikan benok dia temen ya. Siapa sih? Ringgit kan aya. Ah, ganggu bae tamu apa to liga?
Tuh hari sampeyan kini. Iya jane mas sampeyan mas saking badeg kini. Ya jane mah kudu digerediku kini. Tuman ini dasar dulu tua kan. Ada gak pegawai yang ngangkep baik kini. Tuman kini, tuman. Kudu digeret baik. Oh, Ora kono, jareka. Mata sampai betem menang turu baik. Gusti. Napa? Tamu kakang. Ya weruh tamu. Sapa sing ngarani bidak perahu? Rai sami sember-ember menang turu baik ku. Ke paman Soka karo paman Giwang kairing wadia bala delengen wis kumpul. Priwen sampean gar penanjakaken perahu arep ngedok tapi Mas Putra, supaya kandane lebih enak, bari dodok kamar enak nyantai. Ayo, Wingser. Sirani ngarep. Bang, sirani ngarep, Bang. Pak Joko. Sirama wanian. Wis sok. Wicunduk tekening waktu wis ninggal tekening masa mana meneh mawis waktune Leyung sere padang esuk kaya katon apa sekle